Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahimasyaallah la yasukul khaira ilallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahimasyaallah la yasrifu su'a ilallah. Bismillahimasyaallah ma kana min ni'mati faminallah. Bismillahimasyaallah la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alna minan nasikhina wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhina. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalina wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala'i wal waba, khosatan koryah pelakaran, khosatan balada Indonesia. Aminan sayulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidzah ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Romo Ki Haji Mukhalil Akbar ingkang tansah kawula hormati nunjing kang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Muhtamiluddin ingkang tansah kawula hormati nunjing kang kala cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng pengasuh musola Nurul Iman panjenenganipun Al Ustadz Sudar ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ketua Tanfidiyah Ranting Plakaran panjenenganipun akhiral kiram Bapak Kyai Ahmad Fauzi SPD ingkang mangkene iki sambutane mandan kedawan. Mboten apa Ustadz Fauzi, karena alhamdulillah kula niki wong wadon sing tipene setia. Setia lan mboten bosenan. Karena orang yang bisa melakukan hal setia niku adalah mahal. Sing mboten setia berarti murahan. Mula kula setia mirengaken sambutan pidato saking Tanfidiyah Ranting Plakaran panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Fauzi SPDI ingkang mugi-mugi mawon saestu-estu kita saged melaksanakan napa ingkang dados petuah fatwa saking para kiai khususipun saking Bapak Kyai Ahmad Fauzi SPDI. Amin Allahumma.
Wabil akhos dumateng sedaya para kiai, para ulama wonten tlatah plakaran ingkang boten waget kalau sebat asma karimipun boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kala pundi-pundi kang kala taatinun enjing kang dahat kinormatan. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa plakaran. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nur Laila selaku kepala desa Desa Plakaran, ngapunten niki kula bokongi. Oke niki kula sampun nyuwun izin, ngapunten kula niki lenggah teng inggil, lajeng Bu Kades kersa lenggah teng andhap, saestu mboten ngira-ngira takdim kula. Ngapunten Bu Kades selaku pemerintah Desa Plakaran, Ibu Kades beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, sedoyo LP, PMD, BPD, saking Desa Plakaran, Pak RW, Pak RT, wonten plakaran ingkang tansah kawula hormati. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Akbar, wonten ing Musola Nurul Iman, ingkang tansah kawula hormati. Ugi mboten sepeda dumateng jamaah Musola Nurul Iman, mugi-mugi dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Kebanggaan kula, saudara-saudara kula saking GP Ansor, baik ranting, saking ranting plakaran, wabil akhos rencang banser, ugi den watser saking MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Moga ingkang tansah kula hormati. Luar biasa banser dan watser niku mboten gajian, mboten bayaran. Banser dinan-dina ngadeg ngeyayar, tidak minta sepeser pun kepada masyarakat, karena niatin derek ulama, leres-leres bersama ulama, leres-leres bersama Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi tansah beto manfaat barokah. Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat banser dan watser. Matur nuwun. Niki banser yang ten sing bujang napa mboten? Kata ya kok tiba-tiba jadi bujang kabeh. Pak Bilakhos Ibnu PPNU, rencang-rencang fatayat, ugi rencang muslimat Nahdlatul Ulama ranting plakaran ingkang tansah kula hormati. Mugi-mugi fatayat muslimat pun tansah dipun paringi istiqomah anggenipun ibadah. Amin Allahumma. Mboten supaya rencang simtuduro ingkang tansah kula banggaken Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Ibu Hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, iqraran bi qawlina alhamdulillahi rabbil alamin, dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, kantika paringan nikmat iman, nikmat islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged pinanggian malih, saged makem palwonten ing mriki majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar jamaah Musola Nurul Iman, ugi bersama keluarga besar Nahdlatul Ulama wonten ing tlatah plakaran. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin. Amin Allahumma.
Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, non sewu kiai, ngapunten Bu Kades. Jujur mawon kula mlebet teng dukuh Limbangan niku mandan deg-degan, gemeter, gemyobyos, pating kerembut rasane. Sepisan dalane mandan sempit. Yang kedua dalane geragalan. Mulane makene iki kula ngangge sepatu tak copot nganggo sendal jepit. Dadi rasane kaya dadi wong dukuh Limbangan. Lajeng jujur niki kula dugi semriki persepriki niki tesih gemeter. Kenapa gemeter? Karena niki teng undangan maksimal jamaah yang hadir niku ndak ada 100 orang. Karena kita mengikuti protokoler kesehatan. Lah niki kosing rawuh empet-empetan, desel-deselan, umpel-umpelan, unyek-unyekan. Lah jenengan rawuh teng mriki anu mboten wedi karo corona apa nu negat? Dadi niki judule pengajian negat-negatan. Ndak ada barang nekat terpaksa karena yang hadir wonten mriki ikhlas karono Gusti. Cuma memang niki pengaosan teng musim pandemi begini niku kita bener-bener nderek pemerintah. Pemerintah tidak melarang pengajian, tidak melarang sholat berjamaah, tidak melarang hajatan. Sing dilarang adalah kumpul-kumpul terlalu suwe. Kados niku. Lah niki ngajine badhe sing suwe napa sing sedhela? Sing sedhela napa sing suwe? Ngajine pingin sing suwe. Nek ngajine kepingin sing suwe, niki masyarakat pelakaran badhe kula suwuni persetujuan. Persetujuannya mbuh wong kota mbuh wong desa seniki jamane HP. Kula suwun sing lagi padha nyegel HP, HP-ne dipateni disit. Go ngapa nyoting mumpuni yang cilik ireng merongos? Sing dideleng apa nih? Sing pun kadung ambil video gambar hari ini, boleh monggo. Ning jangan di-share, jangan diunggah teng media sosial. Setuju? Sepakat? Sing pan pamer ki nyong ngaji karo mumpuni uli diunggah tapi ngesuk taun 2024. Iya, lagi musim begini ning sadarenge kula lanjut tukang sound system tangane jail. Jangan diutik-utik Pak sound system. Suarane kula niku dasarempun ngebas. Jangan pakai echo, jangan pakai efek kembali ke semula pol, echo efek dihilangkan sedoyo. Sampun, acamung mantuk-mantuk kok dilakoni. Sudah? Nah, tesi onten. Niki tesi onten suara echo kali efek. Pol dihilangkan sama sekali, jangan pakai echo. Pun di pol, nggih, lumayan. Wis kaya gepe aja diutik-utik maning. Karena memang nek pake suara echo, suara sing tenginggil niko niku mboten jelas. Ben wong kanang-kanang ora krungu ora apa-apa sinang kene tok baen. Matur nuwun Pak Son. Mugi-mugi sound systeme tambah laris. Rezekine berkah barokah. Amin Allahumma. Wis aja diutik-utik. Istirahat pe ngaso ngaji. Dados kula suwun sanget
ndak usah ambil gambar foto video. Sing pun kadung hanya untuk dokumentasi pribadi. Setuju? Sepakat? Ingatase dukuh limbangan anu nang tengah halas. Kan? Nyokit mau mikir ke sing ajian awu ngapora? Apa mung tenda kosong trok? Lagi ku anu nang tengah halas wong pirang-pirang temennya lagi karo mikir ki wong asli temenan apa utuh. Asli kiai. Masya Allah Pak Kiai, mugi-mugi sehat panjang yuswa. Pak Kiai niki Masya Allah semangat sampai ali-ali ini sakeong-keong. Mbak Kiai mawon semangat. Masa niki warga Nahdoye Nahdiat boten semangat bulane nang tengah halas sing rawuh kathah sanget nikilah pertanda leres hadisipun jenabi begini ihris ala ma yang fa'uka wasta'in bilah wala ta'jis. Dadi menungsa nek barang sing bagus kuwi sing semangat. Wasta'in billah jaluk pitulungane karo Gusti lan aja sampe wala ta'jis mboten pareng males. Males cara wong limbangan napa, Bu? Dalam? Sungkan cara Cilacap mbeler. Cara mriki sungkan. Nek cara nggonku mbeler. Gembeng. Beban. Wong kok males, wong kok mbeler, wong kok dadi wong sungkan. Ya ngapunten, memang ora gawe dosa. Wong sing padha mbeler nang omah ngomong, nyong gawe dosa ora, ngrasani wong ya ora. Apa salahe dadi wong sungkan? Memang ora dosa, tapi wong sungkan, wong beleran, Pak. Lembarak lemburuk tok benyepet-nyepeti mata. Dadi beban negara, lembarak lemburuk. Kaya gombalan kotor. Pancen ora gawe dosa. Mulane Kanjeng Nabi ngendikaaken saapik-apike mukmin niku dadi mukmin sing kuat. Mulane kon dadi wong sing trengginas, cerdas, akas, berkualitas. Mulane ana fatayatan, ana muslimatan, pengajian rutinan. Niki kon pada semangat ngaji, wedange teka, kan? Masya Allah luar biasa. Matur nuwun Pak Panitia. Niki sing teng panggung anu wadon-wadon donganen ya sing awe wadon. Kak niki bapak-bapak aku curiga. Jebul nggih matur nuwun sanget dadak maskere dibuka barangan kan. Pak RT. Pantesan makin niki karo curi-curi pandang. Karo lirik-lirik matur nuwun nggih Pak RT. Kula ampun dipun paringi toya. Lah niki sing ceramah setunggal kok wedange papat. Oh kagem bulurah ugi matur nuwun Pak RT. Dalem oh men ora ngejog jarene ya Allah matur nuwun. Lah niki wonten botol kok mboten wonten sedotane Pak RT. Dalem oh, selang bekas bangunan. Nyong kok nganggo selang bekas bangunan jajal ya Allah Pak RT. Atur nuwun Pak RT mewakili panitia Musala Nurul Iman. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Sing padha keprok utangi lunas. Sing amene banter batu utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma.
Mulane wau Pak Kiai Ahmad Fauzi S.Pd.I. sampun ngendikaaken dadi manungsa sing pada semangat ngurip-urip Nahdlatul Ulama ben diuripi kalih Gusti. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Masya Allah, luar biasa. Percaya Gusti Allah. Luar biasa wong NU temenan. Ya maca Quran. Maca Quran. Berarti percaya Al-Qur'an. Tenggene Al-Qur'an kathah ayat lan sak isine Al-Qur'an ya isine ngajak manungsa ngibadah ben uripe bahagia dunia akhirate. Ben manungsa bisa bedak nandi salah endi bener. Kula tanglet mangke niki jenengan wong Islam temenanan, percaya karo Gusti Allah, percaya karo Al-Qur'an, mesti wong NU paham. Contoh wonten ayat. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat niku bener-bener kangge ngedohke perbuatan keji, perbuatan mungkar. Wonten mali ayat innas sholata kana ta'alal mu'minina kitabam mauquta. Salat niku wis ditentuaken wekdale kangge menungsa-menungsa sing betul-betul mukmin. Ngerti ayate, salat niku wajib, salat kudu dilakoni. Ning ana wong ngaku Islam jare percaya karo Gusti Allah, percaya karo Al-Qur'an, ora gelem salat. Kowe jenenge ngecek karo Gusti. Jenenge ngecek karo Al-Qur'an. Ngerti ana ayat wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kepada tali agama Allah dan jangan bercerai-berai. Niku ayat perintah menungsa kon pada guyub rukun karo tangga teparo, guyub rukun karo wong liya. Ning kenang apa ana wong jare ngakune Islam, percaya karo Gusti Allah, ya percaya karo Al-Qur'an, ning kok ora wawuan karo tanggane, pecicil-pecicilan karo tanggane. Cara kene tukaran apa bu tukaran? Sami. Jarene percaya karo Gusti Allah, percaya ayate Gusti Allah. Ning kok ana wong ora gelem wawuan karo tanggane marat tukaran karo kancane. Niku tandane ngecek karo ayate Gusti. Berarti ngecek karo Gusti. Ngecek karo Gusti Allah. Mulane kita ken ngaji bareng-bareng ayuh wong kita wong Nahdlatul Ulama. Karo sepadaning wong NU ya saling guyub rukun, jagang ibadah, aja pada gontok-gontokan supaya nopo NU tambah kuat. NU bener-bener ngajak ngibadah tenanan ben usiane kula pandhas daya pun bisa usia umur sing manfaat makmur dunya akhirat. Allahumma amin, amin. Allahumma shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma barikna Ramadan, monggo Allahumma lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna wa sya'bana wa balighna sepindah malih. Allahumma barik lana fi Rajab, lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna wa sya'bana wa balighna
Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Niki ngajine badhe ngantos jam pinten niki, Bu? Jam pinten? Sekawan sore? Masya Allah. Lah mriki nek salat zuhur jam pinten? Setengah telu. Oh, dados pelakaran mriki nek zuhur kemasaran ngasar kemagriben. Ya resikone sampean. Kula sih oke-oke saja kadarana sing amplopi iki. Ya moga-moga sampe pun acara tansah beto manfaat barokah Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Bu. Ibu. Panjenengan rawuh wonten mriki niat badhe ngaji napa badhe mriksani mumpuni? Niat ngaos. Nek niat ngaos kan ora usah kudu karo mumpuni. Karo sapa-sapa ya kudu semangat kan ngaten nggih Kiai. Berarti nek jenengan niate mung ngaji aku tak bali bae. Ngaku nangkin ya teka santri ning ternyata panjenengan rawuh ta mriki semangat mangkat dikasih nemen kali to jam 8 Bu. Masya Allah. Oh setengah 8. Oh jam 7. Mbok ngantara kedhuwen gol. Masya Allah muka-muka sama persis kados niki ngenjang dikumpulaken teng surgane Gusti Allah. Allahumma sing sami kepanasan sinten niki sedaya penyakit diangkat karo Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini kangge ngelong dosa-dosa kita. Allahumma. Bulan Rajab niku diwastani bulane Gusti Allah. Sya'ban niku diwastani bulane Rasulullah. Nek Ramadan niku diwastani bulane umatipun Kanjeng Nabi. Lah niki Rajab wis keliwatan mlebu Sya'ban. Lah kowe sih tetep pengajian dalam rangka Rajaban. Sinten sing salah? Langkah sing salah. Sing salah sing ora gelem mangkat maos. Karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati-ati siji badhe ngaji. Ini sing tua aja basa. Aku dene sing enom. Ngormati sing lebih tua. Betul. Soale zaman saiki akeh bocah enom ora bisa basa karo wong tua. Betul. Kudu bosan kene. Ono. Cilacap. Kudu Cilacap bukan nah ngisor langit aduh. Hanya teng pesantren lah bocah zaman sakniki diajari adab. Malah hanya pesantren salaf niki nun sewu Kiai. Soale yo kabeh pesantren yo apik. Mung memang nek pesantren modern niku pakainya tiga bahasa. Bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Inggris. Tapi nek teng pesantren salaf, Masya Allah, adat niku sing utama. Kenapa? Karena santri sedurunge ngaji ilmu wis ngaji adat. Mulane sing disuwun kali tiyang sepuh ketika santri terjun teng masyarakat, santri niki tetep ngangge adab orang-orang yang berilmu. Mulane santri ya Allah liwat nang arepe wong tua mulen dempe-dempe sampe ngisor dilakoni. Ana apa? Bukan menuhankan kiai, tapi lagi ngalap barokah. Betul-betul ngarep-arep ridone Gusti Allah matos ilmu saking pari para kiai. Mulane santri ketika betul-betul ngaji, ngajine ngaji adab sadurunge ngaji ilmu,
tentu jenenge santri yang nganggong ilmu kangge saged bener-bener mulia akan wong tua dunya dumugi akhirate. Karena anak niku boten namung sebagai zinatun perhiasan, ning betul-betul anak niku dados urata ayun iso dadi penyelamat wong tua dunya dumugi akhirat. Allahumma amin. Yen wonten musala alhamdulillah kagem ngaos kagem ngaji napa mali teng plakaran mriki nggih wonten pesantren wonten pesantren dereng Bu kados wonten alhamdulillah madrasah wonten wonten yang takon lurae sebelah pun di madrasah pun mereka buka tes oh sebelah oh. Kuburannya sebelah pun ya kok tertakon deh maksudnya gula takon kuburan ya takon madrasah artinya sak durunge ketekanan pati ayo golet sangu anake kon pada ngaji gitu maksudnya aku. Niki putane jenengan pun ngaos tenggene Pak Kyai napa dereng Bu? Alhamdulillah anak kita ngaji teng madrasah kan sami bayar napa mboten? Bayar. Pada karo nang Cilacap. Iyung jenenge rukune ngaji kan nonton tiga. Pertama santri, kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Arane wong tuwa ya kudu bener-bener duwiti anak pada gelem ngaji, dikira kiai ora butuh mangan apa? Irang borong jenengan putane ngaji nang madrasah nang musala jenengan karo nggawa gula kopi teh mangkat sakarepe dhewek metu sakarepe dhewek padahal putane jenengan ngaos tenggene Pak Kyai sampe ora ketungkul nyambut gawe isine mung mucal putane jenengan yo kita sebagai wali santri yo pengertian nang madrasah sawulan mriki kan bayar pinten selawewu murah napa murah enteng napa enteng jelas enteng bapake sedinten nudut pinten bungkus Pak rong bungkus yo ayo kaya sepur sepur gara utut paling murah seniki rokok merek napa Pak Sriwet rokok Sriwet sebungkus regine pinten 15.000 ping rong bungkus berarti 30.000 ping 30 dinasun ya Allah 900.000 sebulan go rokok ketok. Lo ulangi 900.000 sebulan go rokok ke bisa dukupan petangnya sabit lu tak tok oh sedotan Pak RT maturnya sangat ya lo Pak RT liatin temen kos kaki anak celobong muda rame niki ciri-ciri bahwa Pak RT tidak mementingkan kepentingan pribadi karena betul-betul RT adalah tombak utama pemerintah di masyarakat berarti tandanya RT kita jujur tepuk tangan dulu dong Bapak RT telah pemudara Dukates merisani langsung prihatine Pak RT Masya Allah berarti memang dados pemimpin niku tanggung jawab berat nggih Pak RT. Ana sembako-sembako bantuan corona ora tekan masyarakat sing disalana RT. Kadang anu sing kudune ora nampa malah nampa sing disalana RT.
dalane rusak yang sing disalana RT-ne. Sampai anak randanya harus sing disalana ya RT-ne. Sing sabar nih Pak RT, tetep aku padamu. Padamu negeri ya jazalatan. Sentewu nggih Bu Kades, rasane dadi RT mandan bahagia. Nah kawe tau wajahe pucet nemen. Agak tejap dadi RT gajian ora. Keselen nemen, ya nanti jangan khawatir Pak RT, amplopnya saya bagi dua. Nggih, tak RT amplope nyong isine. Dadi abang ireng. Ora apa-apa Pak RT, aku ki demen karo wong ireng. Wong ireng kuwi akeh keunggulane, Bu. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Sing kepindho ati kores. Ora gampang leceh. Sing ketelu wong ireng kuwi ora gampang luntur. Lane pakete semangat. Ya wong desa kan ireng-ireng. Betul. Jenengan putih-putih merga apa dimodali nang wong lanang kes namo ora babak bagi ireng-ireng nemen kaya ya. Jenengan iki dadi wong wadon jare sembarangan karo wong lanang nggih tok nggih. Bapak iki ya Allah dinantina sira kanggo sikil-sikil kanggo sira menek kekratus karena banting surang setengah mati entuk rezeki demi sapa demi nyai. Jadi wong wadon sing salehah nang dalem akeh sing salat sunah lakoni puasa sunah nek bapake lagi ora nang dalem tadarus Quran maca selawat aja mung isine dolanan HP ada story WhatsApp masih yo Allah mu kebulet bet digawe story modele wong wadon zaman saiki njebut anake gawe status aring pasar gawe status ora mulia risan gawe status. Bapak keke ya Allah, nusamu nepriati nemen. Jenengan sing nganggo-nanggung nganggo gelang HP banyar-anyar kabeh. Bapak ke terima HP-HP celiring. Jenengan baju wong wadon pitung lemari. Seragam muslimat ana fatayat ana seragam arisan ana seragam senam ana ring pasar nganggo dasten jemput anake bajune anyar maning. Baju pitung lemari urung go kondangan fashion show. Singgo hajatan kondangan abul titik WLT-an gue tak siap lambine siji kuwe di gambar partai misalkan ya Pak Ge anten tengah Quran kados niki Pak Nisa ukum harsulakum fatu harsakum anasyitum waqaddimu li anfusikum wattaqullah al-ayah artosipun datangilah tempat bercocok tanamu itu bagaimana saja kau kehendaki dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan bertakwalah dumateng Gusti Allah. Artinya Pak, wong wadon seayu-ayune wong wadon, wong wadon sepinter-pintere wong wadon teng Al-Qur'an digambarakan sawah. Apa Bu? Sawah. Ladang tempat bercocok tanam, tegalan. Tapi jangan salah, ini ayat Quran bukan untuk merendahkan derajat wong wadon. Tiang istri teng Al-Qur'an digambarkan sawah, karena sawah niku tempat untuk menghasilkan. Sawah bisa menghasilkan, kan orang mau dipaculi, betul Bu? Pilihkan bibit yang unggul, lemone sing berkualitas, tukun suket diwatun, kurang banyu dialiri air, wong wadon pancen kudu dibanyoni, Pak. Ada salah paham. Sing dimaksud wong wadon dibanyoni kuwi diairi. Oke, diairi niku mbah dibanyoni.
kon derek fatayatan dalam rangka apa? Wong wadon ngaji bisa pinter bukan untuk merendahkan derajate wong lanang ning untuk didik putra putrine. Betul. Kalau rumput tetangga lebih hijau, ngapain lihat rumput tetangga? Mending modali rumput dewek. Betul, Bu. Pancen ya dadi wong lanang serba udah serba salah, Pak, serba prihatin. Ya pancen anggar bapake dadi petani pun duwe bojo wong wadon anu motor-motor. Ya kanggo dewek, tandane kan seneng bunga. Berarti rumput dewek betul-betul dijagani di rumah ti. Wis didandani sing ayu kantung dididik kangge ilmu agama. Ya wong wadon derek muslimatan kan akhirnya dadi ngerti keluar rumah ke Arab-Araban. Di dalam rumah ke parat-paratan. Ini kan gue nanya motor-motor gue sulanang tok, betul. Ini pun isi perhatian dina-dina bapaknya nang sawah. Tapi ibunya kok tenggalem gelem maca Quran, sholat sunnah. Ya Allah, umai adem jangankan malaikat rahmat, bocah pun seneng tenggalem. Sebab nopo suami istri tansah guyub rukun. Mulane niki pas aku mangkat ngaji kena sebelah pojok kanan, anak bapak-bapak rombongan karo nyoting mumpuni. Ning sebelah ini konten basa lagi jaga. Sing rombongan wong lanang bapak-bapak teka ngomong, "Burjan, kekawanan ya kang? Ora kebagian panggonan kena ngarep nang musyawis kebok." Akhirnya sebelah maning jati sejagung kene beres nake pacitan. Bisa nake pacitan soalnya niku gas kene banser. Jadi nake pacitan. Nah banserin dilalai jahil takon. Tumben kan awan-awan gelemangkat ngaji. Rombongannya jawab, iya gila nggo hiburan. Jare mangkat ngaji nggo hiburan. Jare ning go nyawang mumpuni. Ana umat jare sing wadon kompro. Rambut dari watrewo. Ini nang lampene tekan kuping. Semangkune ra karu-karuan. Mok mangkat ngaji ta yo nggone celakan lancip pake celuwit Madura. Kincuan kandele kewak lohan. Tapi anggar nang umat sekarepe dhewe ya mung lanang dadi bingung. Jare mangkat ngaji kok nggo hiburan. Tapi ya nyatane kula mboten tersinggung. Mboten tersinggung apa kula pikir walaupun mangkate niate mung nggo hiburan mbok jere sapa. Dari niat seneng nggo hiburan pikantuk pitulungan hidayah saking asane Gusti Allah. Ya dadi wong muslim ora usah mumet-mumet baklah. Pamane mangkat ngaji ketemu karo kancane tok kumpul dewi seneng, betul Bu? Pamane karo nyawang mumpuni karo udut lebu. Jare nyung krungu mumpuni jare durung bojo. Kayone sing dadi bojone mumpuni sing seneng nemen sabar aku bakal tokan. Nyawang tok dadi seneng mbok jere sapa ngesuk dadi seneng jamangah nang musala dadi seneng rutinan derek monakipan derek istighosahan akhire nopo akhlak ya tertata syariat ya katut kula pandhasya makrifate bisa melu amin allahumma amin allahumma amin. Mula kanjeng Nabi dawaken menungso-menungso ingkang haram kecium geni neraka wonten patang golongan. Kanjeng Nabi ngendikaaken wong sing haram kecium geni neraka, yang pertama hayyin. Napa Bu? Hayyin. Hayyin niku artine menungso-menungso ingkang pasuryane padhang, pasuryane dideleng nyenengi, wajahe dideleng tok gawe ati adem. Ning wajah bisa dideleng katon adem ana syaratte. Syariate dilakoni hakikate nderek makrifat
marifate katut, syariate ora ketinggalan, tentu ibadah wajib, sholat limang waktu, maca Qurane, seneng puasa, sampai suci ne wudu, niku ndadosaken wajah dideleng adem. Saya yakin sing rawuh ta mriki wong sing sholat kabeh Allahumma. Amin. Kula yakin mulane jenengan dideleng wajahe niku nyenengi Bu. Nyongkit ngomong-ngomong kan mandek ge Pak. Sale napa jenengan wong sholat aurane positif. Akhire ndukung kula mulane kula nggone ngomong nyambung kali jenengan. Sale jenengan wong sing jaga wudu. Wong jaga wudu wajahe padang, pasuryane indah. Beruntung kita dadi wong Islam karena ngerti bab thaharah, ngerti bab bersuci. Wong Cina adus ana sing paling banter rong dina sepisan. Sale napa ngapun tenora jus seminggu ana ono wong putih-putih. Ora ketara. Sing jangan salah sa ireng-irenge wong pelarakan, ya pelarakan. Saya khawatir kebablasan pelarakan. Lho kok tenan kelucune pelarakan? Ya memang sugesti nih. Dadi menungsa gue aja contoh gitu. Arep melu arisan. Tumpasanunya ngorawili kurawili temenanan. Itu namanya sugesti. Nah waw pas kulau nulis takon karo bulurah-bulurah. Mereka disana asmane nopo pelakaran. Yang khawatir mbok sampe kejebule temenan waw kulau nulis niku pelarakan. Bulurah terus nanti kok, anu mbak niku sane sepelarakan pelakaran. Oh iya, karena sugesti teng pikirane kulau khawatir wetu kutap pelarakan. Ketua-tua pelarakan temenan. Nah, memang menungsane ku harus punya sugesti sing apik. Iki nek putane jalan pangkare, niku harus difisiki Bu. No, dadi bocah sing manut, dadi bocah sing solihah, sing pinter ngaji, bisa bekti karo wong tua, dikrisiki. Niku namanya kasih sugesti. Nek lagi arep mapan sari niku. Napa malih kali terus-terus kali pikir, kali istighfar, kali sholawat, niki lagi memberikan sugesti. Mulane kenapa? Nang psikologi wong berumah tangga. Ibune bapake panapan sare. Niku kan padha njaluk ngapura. Pancen wong wadon jengkel kan nganggone emosi, Pak. 89% wong wadon niku jengkel nganggo rasa. Mikire nganggo rasa. Bulane wong watu nek jengkel kok kaya kenal pot bocor. Sare memang 89% mikire wong watu nganggo rasa. Gampang nangis, ciwek. Benten karo wong lanang. Laki-laki 89% berpikir nyatake logika. Mulane nek wong lanang jengkel rata-rata meneng. Beda karo wong wadon. Mulane nek bapake jengkel kok meneng, ibune kudu bisa nglirik. Nek wong wadon lagi jengkel ngecompran, bapake ya bisa ngadem-demi, Bu. Nek jengkel aja kok ngadeg jagung. Dikawan jagungnya si jengkel gawa turun. Bar turun tangi si jengkel gawa wudu. Bar wudu si jengkel sholat sunah rong rekangan orang bapa. Bar sholat si jengkel maca Quran ben setan minggah. Bar maca Quran si jengkel pendikir eling Gusti Allah. Bar dikir si jengkel maca sholawat ben entuk syafaat. Bar maca sholawat si jengkel on maca. Jangan jengkel mirip syafaat. Mengatun jengkel mesti ngecomprang. Soalnya mikirnya pakai rasa. Mulane wong wadon rasane niku luar biasa sensitif. Beda karo wong lanang. Bapane jengkel meneng nek karep mapan turu ibune njaluk ngapura. Bapane ayam papi. Ya ayam bet. Eh si jengkel karo dilutih.
Kapan aku segel bayi apa jaluk bundang Mas Al? Nusewu pak, ibu harap jaluk ngapura. Bukan mingin boleh masak ora enak. Orang cocok karo okaran panik papane. Saya istes tu ibu ni tadi wawatun jaluk ngapunten. Papane jawab, kowe penopan turu tumbenan jaluk ngapura. Kenapa? Ya pak, soalnya jarene wong arep mapan turu kan wis tenang. Orang di pikiran macem-macem, mulane kok pada dibiasakan jaluk ngapura. Oh kayak gue ibu ya wis aku sepada-pada. Pokoknya tadi wong lanang ake lupute nang jaluk ngapura. Sami-sami pak, minta bakake pada dimasakake kenapa? Aku kan wis ngomong karo kowe. Utanganku kelangenanku mung siji nyayur bening goreng tempe nyambel terasi ini masak ku langkah duduwe langkah banyune langkah kue nyong kan wis makin maju tua melas telaku bu mulane nyong jengkel gara-gara kue masak terus ongge pak nginjang kulo dandani nyayur bening goreng tempe nyambel terasi tapi gini ku duitnya ditambah. Iya tak tambah tapi ku arep mapan turu kok mambune wangi temen. Ha iya pak dadi terasi dah turu arep mapan turu dibiasakna jaluk ngapura apa maning wana duyi nadia tarep mapan sare dibiasakna kon wudun disit supaya nggone turu dadi ngibadah ketika sesuk Allah pun mundut mudah-mudahan dalam keadaan suci Allahumma wong biasa jaga wudu wajahe padang seireng-irenge wong muslim pak kita sedinten sedalu kesiram banyu wudu wajibe ping gangsal betul bu mong Cina maaf suami istri habis melakukan hubungan jima ngapunten habis melakukan hubungan intim dilap nganggo tisu tok wis rampung beda karo kita wong muslim kita ngerti adab ngerti ilmu dari tidur ke tidur lagi niki nang ilmune mulane penting kula panjenengan walaupun wis tua tetep seneng ngaji karo pak kiai ben boten salah paham wong jaga wudu ajae padang ramane kula wong irengan wong dusun dinten-dinten ge ngarit tapi alhamdulillah jaga wudu wajahe padang wong wingi pas Cilacap banjir bengi udan terus bledek ngampar-ampar dep mati lampu bapak kula wajahe paling mencorong guyune rasa ngecek kenyu ngomong temenanan merga bapane kula jaga wudu pas mati lampu dep bapane kula wajahe paling padang soalnya bapane kula tukang ngubur welut tukang ngubur welut kan bathoke mencorong soalnya ana baterene sesuk tenggene alam barzah malaikat mungkar nakir sampai kaget meriksani wong sing biasa jaga wudu ning aja salah paham wudhu niku ora mung sekedar secara harfiah mensucikan badan. Ning ternyata wong jaga wudhu di luar wudhu ya tetep dadi manungsa sing akhlake suci. Niki tangan wis disuceni wudhu, berarti nyambut gawe kon dalan sing diridoni Allah ora pareng colong jupuk sing uduhake, nyambut gawe golet sing halal, jauh dari syubhat remang-remang. Niki jenenge tangane disuceni wudhu. Tutuke disuceni wudu berarti tandane ngomong sing apik aja sampai seneng rasani wong aja seneng tutuke nyidrani wong dahare halal atau saking barang haram niki jenis tutuke disuceni sampai anggota badan kabeh disuceni di luar wudu akhlake kon sing suci ki maksude wong sing esuk nang alam kubur wajahe padang mencorong sebab saged njogo wudune Allahumma. Orang-orang yang hayin, orang-orang yang padang pasuryane nikulah wong-wong sing haram kecium genine neraka. Soale syariate dilakoni hakikate ya katut. Mulane jebule pancen angel dadi wong model kados niku.
mulane nyong ngasih urung bojo-bojo ya ku ibu. Soalnya jujur mawon, kalau niki susah jatuh cinta. Nanti-nanti aku mulane karo wong tua-tua, kiyaine tua, lurae wadon, bansere tua, sing ngaji tua. Nanti yang khawatir, jangan-jangan esok bojoku juga. Yang butuh ambu nom esok sing bisa dadi bojone mumpuni, muga-muga sing bisa mimpin dunia akhirat Allahumma. Kenapa mumpuni nganti selawe tahun kiye urung bojo-bojo? Jujur mawon, kula sak niki lagi jatuh cinta karo lurah. Lurah bukan sembarang lurah. Kula lagi cinta karo lurah Bodronoyo. Sinten niku lurah Bodronoyo? Gene kumbah Semar. Semar niku teng tokoh pewayangan memang puno kawan, ning nama lainnya kata sangat salah satu gale diwastani lurah Bodronoyo. Kula wingi lagi ngaji kali Pak Kiai. Kiai kula maringi buku, ning ternyata kok kula diparingi buku niku tokoh-tokoh pewayangan, Mbak. Ning kula buka pertama, halaman pertama niku Mbah Semar, tokoh pewayangan sing dikupas. Ternyata Mbah Semar niku ngibadahe salate ora nganggo jadwal. Ning udu artine salate sakarepe dhewek niku mboten. Artinya Mbah Semar salate ora nganggo jadwal, ngibadahe ora nganggo jadwal, di luar salat yang lima waktu, akhlake ya salat. Lenggahe dadi salat. Guyonane dadi salat. Dolan nanggone kancane dadi salat. Macul nang kebon dadi salat. Sak tingkah lakune niku dadi salate. Artinya Mbah Semar nggone ngibadah, nggone salat, sajadah niku adalah kabeh isine ngalam dunya niku sajadah. Berarti setiap tingkah lakune ya sujud karo Gusti. Memang dadi wong sing hayin niku susah. Karena syariate kudu katut, makrifate kudu melu. Maka orang-orang yang hayin adalah orang-orang yang al-khauf minallah, wong-wong sing wedi karo Gusti. Nek wedi karo Gusti Allah, arep pantu mindak ala ora sida. Soale wedi karo Gusti. Bu. Ibu. Ngapunten sangat. Jenengan sholat Gusti Allah ora untung, jenengan ora sholat pun Allah ora rugi. Ning udu masalah sholat niku untung rugine Gusti Allah. Ning kita sholat merga kita butuh karo Gusti Allah. Maka orang-orang sing padang pasuryane haram kecium geni neraka, salah satu gale orang-orang yang alim. Alim niku ora mung berilmu, tapi alim niku ahli ngibadah, ngamalaken ilmune lan khaufun wedi karo Gusti Allah. Contone Mbah Kiai. Mbah Kiai. Contoh malih sing langkung gampang. Jenengan wong NU biasane teng dalem gadah fotone gambare Syekhona Hasyim Asy'ari. Leres, Bu. Ya Allah. Gambare dideleng dipak di masih muncrat nyong. Tenang-tenang, pada-pada muncrat zaman corona. Kula pun dinyatakan negatif corona. Hampir 14 hari sekali kula niku rapid antigen swab teng rumah sakit Siaga Medika Banyumas. Asisten kula, supir-supir kula sampun dipun rapid test kalau wingi teng Siaga Medika Banyumas, alhamdulillah hasilnya negatif corona. Memang kalau mendengar corona saged menular dari muncrate itu, tapi kan kiai mau balik mau balik kok diundang ceramah dintenteni muncrat muncrate. Nah karena kalau negatif corona, muncrat muncrat teng mriki insyaallah aman bukades.
Tenang saja. Yang mau ya takon karo kadeset. Bulurah, mriki plakaran mbok kebablasan maning. Mriki plakaran angsal pengajian, mriki zona merah, zona kuning napa zona hijau. Bulurah mangsuli, kene nggone wong ijo kabeh. Bisa nenggone wong ijo, subuh nganggo kunut. Jarak kubur semangat, tahlilan luar biasa mengkenduri mengangkat kabeh. Engkena ngurkon istighosa manakiban juara. Malam Jumat temi sore wis pada nang kuburan kabeh jarak kubur mlane kuburan Pemalang ora ana kuburan Medeni. Soleh apa ahli jarak kabeh wong kene insyaallah kene nggone wong ijo kabeh. Pantesan yang nguli mangkat ngaji nang kene. Yang mereka lagi ngaji apa dan aku ngasih zona hijau. Oh iya wong alim wajahe pasuryane padang mulanin jenengan meriksani gambar tok Syekhona Hasyim Asy'ari dipirsani tok benyenengi banget bu gimana? Mula Mbah Kiai, Pak Kiai, karena orang yang berilmu, ahli ibadah, dideleng tok binyenengi. Mulane piantun alim, gambarane niku persis kayong buah nangka. Nangka cara pelakaran apa, Pak? Watch? Cecek? Jenengan salah paham. Cecek niku belum bisa dadi nangka. Niki. Sing tesi pentil arane babal. Betul? Sak kakange babal nembe diarani gori. Leres. Sak kakange gori cara cilacap ketewel. Cara kene sak kakange gori arane cecek. Mulane kan cecek enten lagune, cecek cecek di dinding. Ane kececek penten cecek niku ketewel sami kali nggen kula tapi sekakange cecek nembe diarani nangka nek cecek niku durung mateng tapi nek wis mateng arane nangka ngkotok ora sameli ku campur melu bayari ora. tapi melu urunan nggih, Pak. Oh, ya Allah, dadi nyongke judule kiai urunan. Las relok nemen, aja ditambah nang kotok. Ora rampung-rampung gone ngaji. Tapi cara kene cecek. Ya yes, selanya manut bae padahal cecek kurung bisa diarani nangka. Tapi nek nyomong nangka mbok ditambah tok terus. Orang rampung-rampung ini ngaji cecek wijine akeh tapi ora pernah pamer jenengan temon anak cecek wijine nang jabak kowe cecek ora waras nah cecek wijine nang jabak berarti cecek dipangan codot cecek wijine akeh ora pernah pamer nikulah kiai ngilmune tinggi ngilmune kathah langkung sepuh ketimbang mumpuni tetap hadir wonten mriki padahal mung sekedar ngrungokna bocah cilik lagi belajar ngomong jenengan mungkin lebih ayu ketimbang mumpuni mungkin wonten sing lebih sugih ketimbang kula wonten sing ilmune langkung kathah ketimbang kula jenengan tetap rawuh wonten mriki karena nopo mboten pernah memamerkan apa yang panjenengan punya contoh niki bahasa kasar celana dalam bu niki nang sewu lho. Selarang-larange celana dalam apa nggone nganggo nang jabak? Dume celana daleme larang, bapake berkot katokan terus cawetan. Kan ora. Nggih, Mbah. Lah, cecek ngaten. Walaupun wijine akeh ora pernah pamer. Sing ayu nangken ora pamer ayune, sing gagah ora pamer gagahe, bahkan Mbah Kiai ngilmun langkung kathah ndak pamer ngilmune, bukan
gedes jabatannya tinggi tetep kerso lungguh nang ngisor malah mumpuni sinang dhuwur. Cecek. Ketawel-ketawel. Miki kan wis persetujuan, ora usah ngucap nangka. Mesti jenengan nambah tok-tok terus sih, kan? Nek ngarani ketewel nyung nang Cilacap, lagi nang kene nyung gawane ngomongi bahasane cecek melu wong kene mesti bayari sampean kok. Mbok ngadane wis mirip wong kene kan. Cilacap Pemalang niku ngapake pada, Bu? Mung benten teng nadane setitik. Kali beberapa bahasa sing mandan benten. Nggih sami, contoh nggih, kula wingi dijemput nang Brebes. Brebes Pemalang kan tesi satu karsidenan. Leres nggih ndereke karsidenan Pekalongan nggih. Lah kula dijemput nang Jati Barang. Lah nang Jati Barang kuwe panitia jemput nang Pertelon. Ini betul rombongannya mumpuni. Leres niki kula mumpuni serombongan. Oh silakan mumpuni mangga mengintili kula. Nyongko nang ngintili, guys. Cilacap mboten nonton bahasa mengintili. Anane ngetut nak. Ning karena kula dijemput nggih kula manut mawon kula melu mengintili. Beda mali niki Indramayu, Pak. Indramayu amper sami sih kali daerah Brebes bahasane juga ngapak. Mung nggih kata bahasa sing radi benteng. Teng Indramayu niku kula ditawani kali Muslimat ngeten. Mumpuni mbokan kesel manggang geleleng. Nyongkon geleleng. Cilacap onten bahasa geleleng. Tapi teng Cilacap geleleng kuwi artine iwak pan mati. Iya, nek nang Indramayu geleleng artine turunan. Lah tapi nang Cilacap geleleng artine iwak pan mati. Nyong mikir. Ya masa iya nyong kan Cilacap nang Indramayu kon geleleng. Tapi yo ora apa-apa, artine Indonesia sugih. Bisane Cilacap karo kene beda bahasa setitik, karena kita benten karesidenan. Nek Cilacap kan Banyumas, Purbalingga, Banjarnegara, Kebumen kulon betesi basane kados nggen kula. Nah nang kene kan langka basa kencot. Mboten? Napa? Ngeli nggih tetep sami nggen kula ngeli. Tapi nek kencot niku dalem lesu. Nek lesu bahasa Indonesia ini kan kayak lemes kayak gue ya Bu ya. Oh nyatanya nek kurang mangan lemes ya Bu ya. Jadi cara kene nek kencot gue lesu. Oh ya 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 ya. Lagi jenengan wis lesu apa durung? Oh dereng, oh wis. Nek wis monggo seneke didahar, telas. Mulane sangune mandan akeh. Muga-muga sing mboten keduman snack sing kebagian snack rejekine sing barokah. Amin Allahumma. Kembali mali wong sing al khauf minallah, wong-wong sing wedi karo Gusti Allah, tandane syariat dilakoni hakikate yo melu, ora mung jengklat-jengklitok gone ngibadah. Ning yo nun sewune lewih-lewih wong ora gelem sholat, ora gelem ngibadah, kelakuane ala, ya Allah, niku cilaka mencit. Dan cilaka mencit. Maka dijelaskan wonten mriki, orang-orang yang haram kecium geni neraka, yang pertama hayyin, wong sing padang pasuryane. Padang wajahe didapatkan dari wong-wong sing ahli ngibadah. Yang kedua, orang-orang yang haram kecium geni neraka geniku layin. Layin niku artine wong-wong sing ucapane apik, ngepenakna atine wong, bungahna tiyang sanes. Berarti wong sing haram kecium geni neraka ya sing lakoni ngibadah syariat, akhlaki ya apik, omong seomong dijaga. Bu, yang belakang halo. Iya, yang di atas sana halo. Iya, yang di atas masih hidup. Alhamdulillah. Sebelah kanan masih sadar.
Nggih, sing tetangga mriki tes ambek kan? Alhamdulillah berarti niki menungsa asli temenanan. Bisa nenyong takone si urip apa ora, sadar apa ora, ambekan apa ora. Ambekan kita larang regane. Tak paringi pirsa sedina nyedot ambekan 11.000 liter, guys. 11.000 liter udara terdiri dari 2.200 liter oksigen lan 8.700 liter nitrogen. Tak kowe ngerti maning informasi anyar, Bu. Nang rumah sakit oksigen seliter gue 20.000, Bu. Nitrogen tempat dokter seliter diregani 10.000. Jajal dihitung, Bu. 2.200 liter oksigen ping rega 20.000 sama dengan 5.500. Ditambah 8.700 liter nitrogen ping rega 10.000 sedina wis 87 juta. Ditambah 5.500 berarti sedina mbayare 90.500 rupiah nggo ambekane tok. 90 juta ping 30 dina sewulan sama dengan 2.7 miliar sewulan nggo ambekane. Rp2,7 miliar per bulan ping rolas bulan setahun. Kayak gue kok jarene bulu rapan urip 1 tahun nyalon lurar ping telu. Tapi alhamdulillah Bu Kades sempun ping kali niki, betul? Berarti tandane betul-betul dipilih karo Gusti Allah wasilah masyarakate karena masyarakate remen kali kepemimpinan bulurah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kades kita dijauhkan dari sifat yang dolim dados pemimpin sing adil sing saged makmuraken pelakaran. Amin Allahumma. Ki bulurah tak donga kena pada-pada wong wadon sih. Yeah. Jujur mawon kula nek mirsane wonten seorang perempuan dados pemimpin yo deg-degan yo seneng yo bangga. Berarti tandane saged mbagi antara urusan rumah tangga, urusan pribadi dan urusan pemerintahan. Jubule Bu, dadi pemimpin iku masyaallah dinan-dinan digoda setan. Bulura pun dinten-dinten digoda setan. Setan sing goda pemimpin namanya setan awan. Setan apa? Bukan bakwan. Setan awan iku setan sing khusus mengganggu pemimpin. Bukan pemimpin adalah raja, bukan. Pemimpin adalah pelindung, pengayom, bahkan pelayan bagi masyarakat. Dadi nek karena pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, pemimpin kok korupsi, pemimpin kok ngapusi, namanya bukan pemimpin tapi ketularan setan awan. Rungokna lurae. Saya nggih Bu Lurah. Padahal Bu Lurah niki seusia ibune biyunge kula. Dados niki betul-betul cacili kok nyeneni wong tua. Ngapunten nggih Bu Lurah. Aku jadi gak enak. Jangan-jangan ngesuk rati undang mani nang pelakaran. Salam ala Nabi Muhammad. Mau tekan apa ya aku bisa ngasih nong-nong barang. Ayah ambekan. Mulane setiap ambekan kita begitu larang. Tapi kan nang Gusti Allah rakon bayar. Betul. Saking murai Gusti Allah kali menungsa mulane kon padangi badan jaga akhlak. Wong sing haram kecium geni neraka, wong sing padang pasuryane, wong sing layin, layin iku wong sing ngendikane apik, ngomong kuwi angel, Bu. Ngomong niku angel. Nek mung sekedar ngomong ngupus sih saking gampange. Ngelanyet ora mawi dipikir. Apa maning ngomong rasani wong ya Allah jenenge ibu-ibu desa mbok kota mbok desa pada bae mangkat ari ngendi bae weruh apa mesti diomong mangkat nang hajatan diweweh dang teh ya diomong wedang teh
rasane ra ngalor ra ngidul kaya uyuh jaran. Kaya ngerti rasane uyuh jaran. Dilalah sing hajatan wong sugih. Nyemble wedhus satene gede-gede ya dirasani pamer. Sate sekepel-kepel. Ngeloloti wong. Giliran santene cilik-cilik ya dirasani wong sugih pelit. Sate sekutil-kutil. Carane mangan sate kutil. Dila hajatan mantenan, sing duwe hajat pengantene ayu, nemennya dirasani. Sing wadone ayu, sing lanange ala, ya Allah. Ki pengantene wadon ngimpi apa? Sing wadone ayu ayu lek grandong anyang-anyangen. Giliran si lanange gagah sing wadone elek ya dirasani, ya Allah, ki pengantene lanang picek. Padahal wong sing haram kecium geni neraka niku wong sing lain apik pangandikane. Mulane jenabi ndawaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Urung isa ngomong sing apik lewi pecik meneng. Meneng cara wong plakaran apa, Bu? Dalam amendel mingkem cara Cilacap silent please. Nek durung bisa ngomong sing apik lebih pecik meneng. Mulane nun sewune umpamane kok pancen durung isa ngomong sing apik ana wong lagi ngrasani ben ora isa melu ngrasani akake zikir maca selawat. Nah niki pan kula ajak selawatan kersa napa mboten? Bisa netek jak sholawatan niko kotak infake wis keliling. Ibu-ibu monggo sing ikhlas nun sewu ngerogosak dompet. Seorang gawa dompet utang disit karo sebelahe. Esok ketemu sarutang. Monggo ibu-ibu sa ikhlase 5.000 mboten napa-napa, 2.000 nggih mboten napa-napa. Ikhlas niku kan kuate ati. Syukur sing akeh ya sing ikhlas. Nek awe setitik nang akhirat ganjarane mung entuk ceplik. Ceplik-ceplik, what is a ceplik? Lampu teplok. Sentir alias dian. Cara Cilacap dian sentir cerang kene ceplik. Sing awe setitik mung entuk ceplik ya lumayan lah. Sing awe sedeng 10.000, 15.000, 20.000 uli lampu listrik neon. Ya alhamdulillah 5 watt ya mandan padang. Sing awake tur ikhlas kathah ya ikhlas entuk lampu listrik Philip plus full AC. Mulane monggo ibu-ibu saikhlase monggo jenengan. Kita ndak memaksa ning saikhlase panjenengan ya sing umum sing betul-betul kangge nandur tanggene surgane Gusti Allah. Monggo bapak-bapak saikhlase ngrogoh sakathok. Bapake sarungan berarti lah kathokan ya. Angga niko panitia dari pemuda dari remaja-remaja Masjid Musola sawek ngedaraken sajadah ngedaraken kotak infak monggo sinambi sholawat sholu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng-sareng. Allahumma salli salli
Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Sepina malih Allahumma salli Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil shifaiha wa nuril wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kotak infaket tetap berjalan, sorbane tetap keliling. Sumangga kangge mempersingkat wekdal, kula mewakili segenap panitia MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Moga mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kebangeten banget, sing apen-apen turu tak dongake lemu kaya sapiku. Kasih. Sing ikhlas mudah-mudahan memberikan sebagian harta panjang digantos rizki kang langkung kathah, rizki kang barokah, genggula wentah putra wayah ingkang solih solihah, dados ahlul ibadah, keluarga sing ahlul jannah. Amin Allahumma. Nggih mriki sampun Mas, nggih badhe maringi malih mboten. Anjay ya Allah Mas sing ganteng banget. Rambutnya kena wereng. Ora apa-apa ya Mas. Jenengan ora salah ora Mas, mungkin warnanya yang hilaf. Iya, tapi semangat lho. Niki Caca bujang sing kadang niko gitaran nang pinggir dalan. Ning gelem nganggo koko semangat dan niku malas kumpul sareng karo santri, tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita. Tenawan ge Mas, semangat niki. Ono pangandikan subhanul yaum rijalul ghot. Karena pemuda hari ini adalah pemimpin dari depan. Hari ini bolehlah ora papa werenge esi nemplek nang rambut kan. Ih, jangan salah. Jere sapangesuk dadi lurah Plakaran. Tapi nang sawene iki Kyai. Kula niki lagi belajar Kyai. Bapak niku lho gadah usaha. Usahane niku warung. Warung niki dilalah teng sebelahe pemancingan. Arane wong mancing niku macam-macam sangat Kyai. Ana sing wis salat, ana sing urung salat, sampai maaf. Bajingan tengik betengike nemen banget. Tapi kula lagi niteni Kyai. Kula meniteni dan menengeri. Sebajingan-bajingane preman mancing niku jujur-jujur nemen. Umpamane wis mangan mie rebus, mangan mendoan, mangan tahu isi niku bisa apal, bisa ngerti kemutan. Dadi ora mawi dijaluki mrikone nyamu mangan kie, mangan kie, mangan kie, jujur nemen. Tapi ana sing maaf, ngapunten, wonge rapi anggon-anggone kaya wong bener, ning jebule malah mancing ora bayar, mangan ya langsung blenes. Kulo sawek niteni ngaten. Bahkan ono bahasa duren-duren, roti-roti, mbien-mbien, saiki ya saiki. Lewih mending mantan preman ketimbang mantan kiai. Ning yo langka anane mantan kiai, kabeh ulama nggih ulama. Ning nggih nun sewu, kula panjang sedaya wau kan pun diparingi pirsa ngaji karo kiyaine wong NU
bene kula panjang sedaya mboten kesasar, mboten tersesat. Ngaten nggih Kiai. Lah kula lagi belajar bahwa arane gentok tukang main judi Pak, ya jelas salah nglakoni barang maksiat dosa. Tapi nek sekaline tobat kok sedekah kuwi jan ora maneman. Mungkin ketika lagi judi niku nggone main seporete segeleme ning bareng sedekah niku masyaallah luar biasa. Aniki lah sing kula belajar, kita jangan sampai ngodek-kodek alane wong liya. Karena kita punya kejelekan, dia pun punya mulut. Karena bisa ngodek alane dewek, mung kersane Gusti Allah eman banget, kita masih ditutup aibe. Leres mboten? Nggih, kita punya aib, ora usah ngandak-ngandak na eleke wong liya. Karena kita juga punya aib, sana punya mulut. Sana punya aib, kita punya mulut. Mulane mulute kon dijaga. Sing lagi viral nih kok, penyanyi Qasidah, penyanyi Gambus. Saniki kula tanglet kali jenengan. Ana wong jilbaban, ya sholat, ya sholawatan. Apik napa mboten? Sae napa mboten? Tapi kumpamane tutuke sing rasane wong. Kowe kira-kira sing salah jilbabe apa sing salah wonge? Sing salah wonge apa jilbabe? Sing salah lambene. Jilbabe kewajiban. Maka kula panjang saya tutuke ya kudu dijilbabi. Kae mungkin lagi dibuka aibe nang Gusti Allah. Lah mumpuni tesi diundang teng mriki mungkin tesi ditutup aibe kula. Kula nggih gadah aib, tapi kan jenengan mboten ngertos. Jenengan punya aib, kula pun mboten ngertos. Mula saking pemenika duwe tutuk kon dijaga. Urung bisa ngomong sing apik lawe becik men. Meneng niku luwih apik ketimbang ngomong ala, tapi nggone meneng aja meneng blang temen. Jenengan atas meneng blangkemen mboten? Niki basa jan basa desa nemen kaya kaya Bu ya. Mulane nek pancen dasare menengan kathah senyum, minimal manggut lah karo wong. Ana wong liwat dimangguti monggo. Kan akhirnya bisa dadi belajar sing apik badhe tindakan pundi Bu? Monggo pinarakrin. Tenggene gubuke kula akhirnya bisa belajar ngomong sing apik. Urung isa ngomong sing apik luwih becik meneng kata-kata nggone zikir. Sebab wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir adalah orang yang bisa menjaga mulutnya. Mulane wong sing haram kecium geni neraka pertama hayin, yang kedua lain, yang ketiga niku udan maning. Alhamdulillah ya Allah dipun paringi nikmat yo panas yo udan. Niki tanda-tanda kekuasaane Gusti. Sing penting menung saja senenge ngersula. Ibu ngertas ngersula? Ngersula niku bahasa Jerman. Bahasa Indonesia ni ngersula niku ngeluh. Tapi menawi bahasane Gusti Allah, innal insana khuliqa halu'a. Manungsa niki pancen dasare ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan ngersula, diparingi udan bareng panas nggone ngaren udan ketrek. Sembarangan banget udan panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Grimis hari ini kangge makmuraken desa Plakaran Allahumma. Niki ngajine temenan badhe sampai jam 4 sore. Ibune kuat. Bapane sanggup. Bapane sanggup, ibune kuat ora mudun-mudun. Pengajiane maksude shalawat 'ala Nabi Muhammad. Orang yang gara-gara apa dadi kelalen. Gara-gara urung nginum kayonge. Orang-orang yang haram kecium geni neraka, si nomor tiga adalah qoribin. Apa Bu? Wong sing seneng nyambung seduluran. Wong sing betul-betul bisa jaga seduluran ke urip bertetangga Bu. Tangga kuwi dulur sing paling utama. Setuju? Cocok. Anak apa-apa sing nulungi pertama tanggane sampean. Betul? Jenengan dulure akeh, tapi kan pada nang Kalimantan karo nang Jakarta.
Na'udzubillah min dalik summa na'udzubillah min dalik. Jenengan meriang, sing tilik jenengan siapa? Tanggane sampean. Jenengan hajatan sing dadi rewang siapa? Tanggane sampean. Na'udzubillah min dalik summa na'udzubillah min dalik. Umay kok kebakaran. Sinulungi pertama kan tanggane jenengan, betul? Apa dume tanggane sugih? Ngasih muncrat maning kuwi lah. Apa dume dulure sugih dinteni bali kang Jakarta kon ngedemna geni? Ya ora mungkin yang ngasih keburu omahe entek dipangan geni mung sekedar nunggu dulure kang Jakarta bali. Artinya tetangga niku dulur sing paling utama. Mula nenek masak enak, harumnya sampai kecium oleh Yusaripah. Kue Anda sudah kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Bentanggane bisa melu nyicipi, melu ngrasani nikmatin jenengan gone dadi wong kepenak. Allahumma. Mulane bertetangga nun sewu apa maning sing omahe perek-perekan. Ngasih ngentut be mantul. Kudu jaga rasa. Paling abot niku jaga rasa nang masyarakat, Pak. Betul, Bu. Jenengan duwe tanduran, rambutan umpama. Kok godhonge ngasih ngeyombyok karing gone tanggane? Ya sing pengertian. Ora mawi diperintah, wite ditutuhi. Nyobasane kaya wong tuwa nemen ya. Jaman umur 20 tahun ngerti bahasa ditutuhi barangan. Soale kita akan hidup bertetangga besok, Bu. Betul. Ya harane wong bermasyarakat bisa jaga rasa. Dua selokan, pirsa selokan boten. Dalan banyu, kudu dalan bayi. Selokan dalan banyu apa maning pranting ngumbahi piring, ngumbah-umbah asah-asah. Kok selokan yang ngliwati tanai tanggane sing pengertian. Mbok sampai banjir, ngasih ngotori nggone tanai tanggane, dilalah sing dua selokan kue. Ternyata nuwong lebih tua sing ngono marep ngomong kan ra kepenak. Nggih mboten? Masa sing nom negur sing tua ya sing tua sing pengertian nikilah hidup bertetangga, jaga rasa. Pancen susah nemen, Pak. Mulane kudu bener-bener pengertian. Lah wong kok bisa saling bertetangga nadalan selokan? Ya njaluk ngapura-ngapurane nemen ya, Nok. Keselokan nyong liwat ngune tanah sampean, tapi nak kepre maning bok sampai malah mampet malah dadi bahaya karo gawa jajan. Niki ngenaki, jangan sampai kita hidup bertetangga lah karo anu wong uman nang arep cungur persis ku ngasih rawuhan. Ngasih kepethuk nang dalan ora takon-takonan wong kenane sing kaya kowe. Oh, Dan. Di wonge. Kadang-kadang ora kadang-kadang sering niki terjadi te masyarakat. Saking kesuwe, saking nesune, saking mangkelmu gara-gara selokan. Akhirnya sing diselokan ngomong, "Ya ngono, tanah-tanah dek paling sugih apa? Bukan kono dadi godhong ya nyong ora bakal nyoek, kono dadi banyu ora bakal nyawuk, ngasih tekan pecat mati nyong ora bakal wawuh." Ana wong de prinsip kaya kowe, Bu. Kene anak kaya kowe. Angkat ora? Na'udzubillahi min. Kula kanjeng Nabi ndawaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarohu. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah dadi menungsa sing bisa mulyakna tangga teparo. Niki artine wong sing oribin seneng jaga peseduluran sing apik. Syukur bisa melu aweh. Nek musim corona niki kan yo akeh hikmahe walaupun niki musibah. Wingi kula Maret akhir pas arep lockdown, Bu. Jan blas kula mboten ngaji 4 bulan, ya Allah langkah pemasukan. Mending lurah plakaran bengkok-bengkok lumayan. Langkah bengkok tapi kan gajian. Utuh ora kalong. Ngasih dadi masyarakat nyong dadi mikir, Bu. Nyong tak belajar dadi petani. Akhir Maret 2020 niku kula wis nandur lombok, nandur bayem, nandur kangkung darat.
sing ora tak tandur mung buaya darat tok, Bu. Akhir Maret kula nanem niku kula panen ngantos dugi November niku. Rasane seneng jebule, Bu. Nandur dewek, panen dewek, anu ngrumati dewek. Ya Allah, ana rasa bangga. Ning pertama kali adol si musim lockdown, Bu. Didol sekilo mung 4000, guys. Tapi akhirnya mikir maning lah ketimbang didol mung 4000. Men tanggane kok nyicipi pedese lomboke kula. Ora ketang saon-saon tanggane tak wehi nang nyong ben rata. Akhire kula ngumah panen bolet nyong ku nyicipi bolet di tanggane. Wetan ngumah panen budin, budin. Budin ya bolet carakene ya pada apa ya, Bu. Asami nggih, panen muntul nyong ku nyicipi muntule tanggane. Ini kisih artine musibah niku pasti onten hikmah bagi orang-orang yang mau berpikir. Mulane alhamdulillah niku dane mandan deres. Tiliki jam pira sih ya? Ingat jene magenen kok ngasih tekan jam 4. Ki nembe jam 12 kurang seprapat. Ngarep tak terusna ya, ora oleh kesuwen. Diterusna ya nyong bingung. Langsung rampung yang bukan amplop penyong dikurangi. Makinin musim corona ki ngaji mung-mungan. Guyonan nggih kiai ngapunten. Bu. Ditrasaken segedap mali niki nggih. Dados wong-wong sing haram kecium gene neraka pertama hayin. Wong sing padang pasuryane merganggone ibadah nggih mboten namung syariat tapi hakikat dilakoni. Yang kedua, wong sing lain iso njogo tutuke. Berarti ya iso salat, nglakoni ibadah, ya bisa njogo akhlak tutuke. Yang ketiga, qoribin, seneng jaga peseduluran apik-apik. Dan yang ketiga, ya yang keempat, sahlin, wong sing seneng gampang na perkara. Gampang na perkara. Apa ya, orang mempersulit masalah. Contoh niki Bu Kades disuni jin pengajian teng Duku Limbangan. Kecamatan mboten nonton sing maringi izin, Pak. Ngelarang ya ora, ngulihna ya ora. Jadi kita ini nasibnya si malakama. Begitu kan. Tapi Bu Kades berusaha untuk betul-betul mempermudah suatu perkara yang sulit. Geniku ya wis lah, ngana mangkat ngaji asalkan pada nganggo protokoler kesehatan lan tidak mengupload gambar, boleh-boleh saja asal masyarakat saling menjaga bersama. Niki namanya tidak mempersulit suatu perkara. Lah akhire kula panjenengan sedaya dari sini belajar dadi menungsa umpamane dijaluki ngapura ya sing gampang ngapurani. Memang wong jaluk ngapura gampang. Tapi menyadari kesalahan niku yang susah. Lau ya buat maning singapurani. Betul. Mulane dadi menungsa lebih tinggi derajate sing bisa ngapurani karo kesalahane wong liya, insyaallah bakal diangkat derajate karo Gusti Allah. Allahumma amin, Allahumma amin. Ngapunten sangat, Bu. Musim corona ceramah niku mboten pareng lebih dari 1 jam. Ini bukan alasan. Ini memang peraturan pemerintah begitu. Ceramah musim corona enggak boleh lebih dari 1 jam. Lah nyong munggah mau jam 10, kewis jam 12 kurang seprapat. Ini lebih dari 1 jam. Berarti ki nembe anak kiai nyolong khusus mengganggu pemimpin. Bukan pemimpin adalah raja. Bukan. Pemimpin adalah pelindung, pengayom, bahkan pelayan bagi masyarakat. Jadi ini karena pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, pemimpin kok korupsi, pemimpin kok ngapusi. Namanya bukan pemimpin, tapi ketularan setan akwan. Rungokna, lurae. Saya nggih Bu Lura. Padahal Bu Lura ini seusia ibune biyunge kula. Terus niki betul-betul cacili kok nyeneni wong tua. Ngapunten nggih Bu Lura. Aku jadi enggak enak. Jangan-jangan ngesuk lah diundang man nang pakaran. Sallu ala Nabi Muhammad. Mau tekan apa ya aku bisa ngasih nong-nong barang.
ayah ambekan. Mulane setiap ambekan kita begitu larang, tapi kan nang Gusti Allah ora kon bayar. Betul. Saking murai Gusti Allah kali menungsa mulane kon padang ibadah jaga akhlak. Wong sing haram kecium geni neraka, wong sing padang pasuryane, wong sing layin, layin iku wong sing ngendikane apik, ngomong kuwi angel. Bu. Ngomong niku angel. Nek mung sekedar ngomong ngupru sih saking gampange. Ngelanyet ora mawi dipikir. Apa maning ngomong rasani wong ya Allah jenenge ibu-ibu desa, bu kota, bu desa pada bae mangkat ari ngendi bae weruh apa mesti diomong. Mangkat nang hajatan diwewedang teh ya diomong wedang teh. Rasane ra ngalor ra ngidul kaya uyuh jaran. Kaya ngerti rasane uyuh jaran. Dilalah sing hajatan wong sugih. Nyemble wedhus saat ini gede-gede ya dirasani pamer. Sate sekepel-kepel. Ngeloloti wong. Giliran santene cilik-cilik ya dirasani wong sugi pelit. Sate sekutil-kutil. Karane mangan sate kutil. Nila hajatan mantenan, sing duwe hajat pengantene ayu, nemennya dirasani. Sing wadon ayu, sing lanange ala, ya Allah. Ki pengantin wadon ngimpi apa? Sa wadon ayu ayu li grandong anyang-anyangen. Giliran si lanange gagah sing wadone elek ya dirasani, ya Allah, ki pengantin lanang picek. Padahal wong sing haram kecium geni neraka niku wong sing lain apik pangandikane. Mulane jenabi ndawaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Urung isa ngomong sing apik lewi pecik meneng. Meneng cara wong plakaran apa, Bu? Dalam amendel mingkem cara Cilacap silent please. Nek durung bisa ngomong sing apik lewe pecik meneng. Mulane nun sewune umpamane kok pancen durung isa ngomong sing apik ana wong agi ngrasani ben ora isa melu ngrasani akake zikir maca selawat. Nah niki pan kula ajak selawatan kersa napa mboten? Bisa netek jak sholawatan niko kotak infake wis keliling. Ibu-ibu monggo sing ikhlas nun sewu ngerogosak dompet. Seorang gawa dompet utang disit karo sebelahe. Esok ketemu sarutang. Monggo ibu-ibu sa ikhlase 5.000 mboten napa-napa, 2.000 nggih mboten napa-napa. Ikhlas niku kan kuate ati. Syukur sing akeh ya sing ikhlas. Nek awe setitik nang akhirat ganjarane mung entuk ceplik. Ceplik-ceplik, what is a ceplik? Lampu teplok. Sentir alias dian. Cara Cilacap ceplik anu apa? Dian sentir cerang kene ceplik. Sing awe setitik mung entuk ceplik ya lumayan lah. Sing awe sedeng 10.000, 15.000, 20.000 uli lampu listrik neon. Ya alhamdulillah limang buat ya mandan padang. Sing awe akeh tur ikhlas kathah ya ikhlas entuk lampu listrik Philip plus full AC. Mulane monggo ibu-ibu sak ikhlase monggo jenengan. Kita ndak memaksa ning sak ikhlase panjenengan ya sing umum sing betul-betul kangge nandur tanggene surgane Gusti Allah. Monggo bapak-bapak sak ikhlase ngrogoh sak katok. Bapake sarungan berarti ra katokan ya. Angga niko panitia dari pemuda dari remaja-remaja Masjid Musola sawek ngedaraken sajadah ngedaraken kotak infak monggo sinambi sholawat sholu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli wa sahbihi wa sallim sareng-sareng. Allahumma sholli sholli Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi sepina malih. Allahumma salli Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil shifaiha wa nuril wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallu ala nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbane tetap keliling. Semoga kangge mempersingkat wekdal. Kulo mewakili segenap panitia MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Moga mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kebangeten banget, sing apen-apen turu tak dongake lemu kaya sapiku. Asih. Sing ikhlas mudah-mudahan memberikan sebagian atap panjang digantos.